warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yin. Entar ning kene ya. Kuwi tak rono melok dia mbek Salwa kae lho. Cukup bung. Wes ning kono ya. Nyamuke akeh, Dok. Selamat menunaikan ibadah salat asar nggih. Hati-hati lho, Dok. Ya terus mlebu. Hati-hati lo, kesogrok lo. Salwa hati-hati. Amat lah. Lemah abang padha nyimpang, lemah putih padha ngalih. Iya, Nduk. Lemah biru padha mlayu. Sik tak dono le, Golek bung. Iki jenenge sigra mabur. Ayo menjero. Walah ya lah kecantol aku. Wis gedhe iki. Oh gak kuwi nang, sik to nang. Sik. Sabar. Aduh kesogrok. Oh gak kuwi. Sik kesogrok lambiku. Ya Allah. Aku gak iso kecantol nek. Aku yo kecantol kok Sik nang sabar nang. Ora kuwi lho ndek nanei. Aku karo Mak Jah kae entuk iki ning kene sik ah. Loh. Gak eneng. Enek papat lho ning kene. Loh, lah kok kene? Loh. Ning kene nang papat kabeh tenan kok ning videoku enek. Lah kok kene? Kene lho papat kabeh papat ning kene. Ya wis ra iso no. Walah sik. Kok ora eneng lah nang. Ning ndi parake? Apik aneh lah ya. Setan yo kene iki. Bung tenan iki. Ora enek ndek iki ning kene lho papat kabeh iki lho. Tipe jegolan ki lho le. Klo tipe jegolan kono kuwi loro. Terus ning isore loro. Terus ning sebelah kene, ning sebelah tengah kene ki eneng. Lah kowe dekane roh berapa? Tengah yo iki ade iki sitok iki ya. Enek tengah sitok tok ku lho nang. Kuwi lho gedhe ku lho, tengah ku lho nguncis ku lho nang. Yo, karek kuwi tok. Iya karek kuwi, maune ning kene enek telu. Papat kuwi lah. Iya. Lah kuwi kena dijupuk ora? Carane piye ning tengah kuwi? Ya langsung disogrok ngono kok kono berarti iki dijukuki sik carang-carange berarti nang. Wangeli juga. Ya angel lah, perjuangan tenan kok. Sebelah kono. Ora eneng. Sebelah kono. Lah kono enek. Ora enek. Aku ndekne kok kono gak enek, Nduk. Oh, kene kok. Kene kali. Jere pemirsa nek enek kaline ngene iki anu panggonane ula jare. Oh, kuwi enek ulane. Dekne pancen enek ula liwat pemirsa tapi cilik. Kalenan yo nang yo. Ora eneng nang wisan lho. Kene resik lah ora eneng Ndekne mbek Mak Jah golek eneng kok Oh, gek enek sing tukul. Oh, gek enek. Lah iya mau enek tengah kuwi tok sitok kuwi tok nguncis. Mau enak. Mau enak ngandaan. Mau Goreneng kuwi tok. Lah sing telu tek gak eneng. Bosok. Disogrok kok kono nang berarti nang piye? Ini pisan jepuke. Walah piye iki? Dan ternyata Iki ngunci sitok iki. nguncis sitok kuwi tok. Iya, nguncis kuwi tok. Iki yo cilik iki lho nggih. Lah, ku lagi cilik ku lagi nguncis. Alah. Alah urung godro le. Urung godro urung eneng. Jengklonge ora kuwapra. Ning tengah marai. Iya. Heranku sing ning kono nek gak enek ya. Iki sampinge yo ngunci sitok iki. Iki enek neh iki. Iki jek sok apa niki jek bayi kuwi. Walah kuwi jek bayi kuwi. Genah ning pinggir. Lah kae nek sitok. Lah tapi mbok jukuk dak entuk sak pira leh le. Wong gedene mok sak mene. Wah, iki kok nyamuk.
Kuwi enek neh kuwi arahe kuwi, tapi mbosok apan gedene 1, 2, 3, 4. Ya wis ayo mantuk. Ayo. Misi gagal. Zong. Gagal. Zong. tenan. Zong tenan ra iso. Wis ayo mulai. Reneng. Tok malah. Apa? Nganguk tok. Misi gagal. ya, Misi Ki, gagal ayo mulai. Zong. Jengklong akeh. Heeh, entuk jengklong tok iki ya. Heeh. Misi gagal zong tenan. Guys. Renek. Engko Bunda dono videone. Geneng kok. Gak enek. Bunge reneng. Aduh. Hati-hati lho. Guys, balik. Kuwi enek omah tikus le. Iso nak. Ayo. Kuwi ngarep kuwi omah tikus yo. Bolas tok. Kulo ngarep omah tikus gede. Ngarepmu eleng tikus kuwi. Wes geneng bunge. Eneke Bung Edi kalau anu apa jenenge dodol mie ayam. Nek Bung ki geneng atuh. Ya Allah. Nyantol ri. Tenan jek aku barang kecantol lho. Aduh. Sigro mabur pemirsa. Hati-hati le, hati-hati. Oh, jangklongnya aku ya. Ki omah tikus pemirsa. Disinilah rumah tikus. Neplek nyamuk ae kok. Tuh, ki omah tikus. Bismillah ya. Ya Allah. Beginilah ceritanya, nggih. Mencari Bung tapi Bungnya wis gak enak. Aduh. Ya Allah. Aman intan ning kono. Jengklongnya aku. Neng ndi nang? Enak. Yo. Hah? Gone wong. Gone wong piye gone ayah gak cek kono gone ayam. Walah yo gak roh pemirsa. Sik. Yo nek sing lewat kono wis gone wong e. Sing gone ayam kan kok kene tok. Wis mateng, Pak. Walah jengklonge wae lho, jengklonge wae. Oke lho jengklonge. Ceblek tan ceblek. Wes. Yo ki kalau ngale. Iya sih gone wong. Kae loro. Iya ning kono. Yo ning seberang kene. Gone wong nduk ki. Aduh. Kenek ri. Padha nduk aku dhewe yo e. Walah. Wes ayo. Kinara pemirsa. Lagi numpak motor karo Om Dio karo Salwa. Intan tak ceritani. Awakmu dimintai tolong Bunda Dewi kon mateni kipas angin. Wes. Sing kono? Wis. Lah ya mung ditumbasno Mbak Indah gorengan no. Yo. Kumbane garing kabeh ya, Nduk. Engko tak bilani sik, aku tak bilani iki nak iku lapangan sik. Tak deloke sik. Ketok. Kumbane mok saidik pemirsa, ki mang mboten akeh. Kumbane mok saidik kok. Walah tan manuk dali tan wagih tan Dik Mang. Tak simpen aku ae. Lah geni ya. Aja. Wong aku mok demeki tok kok gak oleh le pemirsa. Garing. Padha garing, Nduk. Aku ae di. Iya tan. Wes. Apa kae iso ramene kaya ngono. Nah, pemirsa ini fenomena manuk emprit atau manuk apa niki nggih banyak. Konon kabarnya ngene iki jarene arep uso menthong. Nah, ngeten iki lho pemirsa. Benar dan tidaknya saya juga tidak tahu nggih pemirsa. Lho. Yo Ibu, garing Ibu. Ya wis garing ya wis. Iki wakeh manuk-manuk ora lho. Rahasia iki. Ora. Apa jenenge? Rahasia. Iya, ora tak ketokno. Aku nyoteng manuk nggih pemirsa ya lho. Lho manuk. Iya. Mbah manuk dali, mbah manuk apa ku lho, Nduk, beterbangan kian kemari. Loh.
Jarene arep usum entung terik ngono lho. Wes dan tintasi kumbane. Gua iki rusak plastik. Kaget aku apa kae? Lagi bar tak nggo wis kok bak. Wes kok bak. Iki resik. Iya kuwi bersih kuwi. Totno die. Uyut kalau dek uyut. Uyut mana uyut? Dong namanya uyut. Sana. Duh, Salim ambil uyut, duh. Salim sana. Ayo. Adek. Apa kok mbok inget ta terus? Ketok ya. Wong elik. Salim sih, Adik. Dilihat jalannya, sayang. Kinara cantik. Iya. Dilihat jalannya. Jalanan dilihat. Dilihat, Dek. Iki masih lho Kin. Cilup. Cilup. No. Iki masih lho Kin. Iki masih yang iki masih. No. Alhamdulillah, Mas Dimas wis nyampe. Suwono Mas Dim. Malah wis digawakno semangka. Mas Haji Amit. Nggih. Semangkane jeneng review, Bu. Tak review angka. Wedi sik Mas Haji tak jupuke, Mas. Nggih, Bu. Tenang. Wedine ra kathah kok Bayo Mas Haji kira 300.000. Ya Allah. Ini sekitar iki 6 kilonan menawa Mas Haji. 6-7-an niku, Bu. Tenan iki engko tak review Mas Dim. Anu ceritane kan ngene Mas, sesuk iki enek pengajian. Iki mah aku serundingan ambek Dik Dewi. Sesuk iki bar dhuwur enek pengajian saka Bunyai Semarang. Nah, sing gedhi sing digawa Salwamang rencana ape dienggo pengajian. Lah iki ape tak ndem ambek Bu Dewi dan keluarga. Ada lagi jebon isih mau. Wes sampe Nanti tak awalnya pisan ya sebenarnya kita ya. Ojo Mas. Ojo gak wis cukup iki. Wah sampean Saya beli ngidai nanti ya paling cuma makan sekedip biar minta maaf aja. walah Mas Dim. Tadi kan saya beli 4, Bu. Walah. 4 200.000. 200.000 terus dikasih satu lagi. Lah terus piye? Ya matur nuwun Enggak Mas apa-apa Dim. nggih. Untuk apa? Sak mayane gedene lho Mas Haji. Anu. Iki mandor. Lah gitu lho sak mayane gedene. Piye Mas gak apa-apa tak sumbang pengajian? Enggak apa-apa, Bu. Gak apa-apa Mbak Ida. Ya wah matur suwun, muga berkah barokah Mas Dim. Beda minta maaf ampun cukup. Lah nggihku ki mang sing siji ben nggo pengajian, sing siji ki kok sak keluarga aku Dik Dewi ngono lho Mas Dim. Nggih, Bu. Terus matur nuwun Mas Dimas, matur nuwun pemirsa malah dadi entuk rezeki berkah pengajian sesuk. Nggih. Apa anu mana Bu itu, Bu? Kiai mana, Bu? Semarang, Semarang, Ibu ya? Nyai. Ibu Nyai. Oh, cek anu. Jalur Cewek. Cewek Bu. ya? Ibu Nyai. Sing viral niku sing tiang kesek 6 niku mboten, Bu. Niku nek ketoke Mas Dim Mboten, iki. Bu. Nek sing iku kan anu ibu sapa sing rondo iku lho. Ada Yayakti iku lho saiki tapi wis gak gingsul Mas Mandor. Untune wis digunekno wis gawe. Kan mukti apa Handa Yayakti iki kan biyen yo viral. Wis terima kasih digunekno Mas Dimas. Wis Mas Haji ngono sik kok didianu neh. Sampeyan kesel wae. Mboten, Bu. Lah ide sama siapa tadi? Diparani Repa, karo Salwa, karo Intan. Iya. Rene diparani iki. Oh, nek ning kene ya Mas Dim. Walah, pokoke dari ujung kono diubengi kabeh kuwi mang. Kinara. Oh, ini. Ya ini cepatan sih. Ane Mas Haji kok ben dipotongno Repa. Iya. Ayo. Ayo. Ikut. Mau kemana? Grimes, Mbak, ayo mlebu. Grimes, Dik. Mandi ya. Krimis. Iya, yuk. Ayo sini. Itu punya semangat. Bu, HP-mu. Iya, Dok.
Semangka. Semangka. Besar Ya ampun, Semangka ya. Apa? Itu malah gendong ini. Ini gede malah minta gendong Gak papa. apa-apa, ini semangka besar ini. Ya, untuk pengajian lah nanti ya. Ya. Mandi kudukno gak kena kok. Ah. Kalau mama. Yes. Sama. Tapi jangan unggah apa priwet. Awas ade. Sebentar. Jangan, no. Wes pakai sendal ngono kok, Dok. Nanti pakai sendal, pakai sendal. Wes pakai no, Dok. Kamu harus pakai sendal itu. Sampun. Lo ya. Ada sendal. Jangan. Bocah pintar. Udah deh, grimis. Grimis gak parang rono. Gak usah ke sana wis. Di kantor Papa Mang. Wes. Kinara lapin. Masuk yuk. Masuk. Masuk. Buat dikasih sapa? Mas Dimas, Dok. Masuk. Sesu tinggu jaminan kok. Wes guys, grimis soalnya ini coba. Nih, coba ngemas 2 menit. Demikian pemirsa konten sore hari ini ya pemirsa. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga saya sakit paringi kesembuhan untuk pejuang garis bawah. Semoga dan diberikan hubungan yang salih-salihah ya pemirsa. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Mas Dimas. Ini satu untuk besok acara pengajian, ini saya satu untuk dibagi-bagikan. Sing Bunda Dewi kok yang dibagi-bagi ambek Repa bayi kok tak bagi-bagikan dengan biasa pemirsa ya nek makja sapa neh ngono ki karo sapa ngono sak mene gedene lho pemirsa. Muga-muga untuk jenengan sing saat ini lagi kurang enak badan selalu jaga kesehatan nggih, soalnya jare Mbak Indah memang lagi usum penyakit gebres wahing lho masing ngono ki lho. Selalu jaga kesehatan, muga-muga doa jenengan yang mungkin belum diijabah Allah segera diijabah ya. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami mohon pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Alhamdulillah nih pemirsa, inilah hasil dari buah tangan terampil Kinara Lapin nggih. Saka kono karo ibune ki lho Mbok, nek mbok gawa tak mimi nggih pemirsa, tak mimi. Nggih. Langsung disaut gulune disendal. Klentuk. Nah, pertama niki pemirsa, buntute sing kopat kapit niki nggih. Wis, dedel duel nggih to. Terus niki. Niki nggih pemirsa. Lho, niki nggih pun ngeten pemirsa, ngek. Nah, sangat-sangat inovatif sekali nggih. Kuwi menandakan nek jerapahnya itu lagi pegel inu encok rematik pegel dekne bendino kan dengkleng terus ngene iki dekne kenger pemirsa. Aduh ambyo. Loh Kinara mana iki, Dok? Oh. Nggih pun pemirsa nggih. Matur suwun sekali lagi matur suwun untuk Mas Dimas Zainal Arifin dan juga Mas Aji, Mas Jaki dan Mas Mandor. Mas Mandor jenenge Eko sapa lah? Eko Dedi Nugroho apa Eko Dedi Santoso kuwi. Matur suwun nggih. Besok jangan lupa untuk menghadiri pengajian yang diadakan oleh ibu-ibu Fatayat Nahdlatul Ulama. Halo Mama. Mama minta tolong semangkane besok untuk ini satu. Minta tolong jenengan sing sebagai panitia niki lho Mak nyun sewu. Sing niki wau. Sesuk. Nggih, tak ana sesuk ae. Sesuk. Lah nggih, maksudnya panitiane tenggene Bu Carik lah. Terus Bu Carik, tenggene Bu Carik kabeh nglumpuke.
Panitia sapa? Dereng sesuk panitia. Lah nggih jarene aku krungu-krungu seneke ning gone Bu Carik. Kula mekake pesene senek ngene Bu Carik. Tapi Mak, apa yo semongko? Semongko tenang kok tak bagi jare trae. Sing iki nggo pengajian, sing kok dibagi mbek Mama. Walah aku dipeluk Mama pemirsa. Dipeluk. Maksudnya mau kapan jaluk semongko? Maksudnya jaluk semongko. Dadi aku meluk merayu Mbak Yun supaya kok dikek separuh dhewe. Sampe gak salam-salam mbek kancane meh. Endi? Kancane sampean kalau sing di kono kalau sapa Lah jenenge? pinyane apa tok kok? Sing sapa Mak jenenge? Ani, Mbak Ani niki Mak Simi, pun sehat. Endi Pak tangane sampean? Alhamdulillah sampun sehat. Ane ambek Yanti. Sesuk nganu aku tekok Mas Dimas anu sinten Bu? Anu Bu Nyai aku. Bu Nyai saking Semarang. Bener ya Mak ya aku ya. Wes besok ini biar untuk pengajian. Dua-duanya bagus-bagus. Bagus. Besok dibagi. Kalau sing ini kalau sini ki ada gini-gini ki merayu Mbak Yun. Oh, iya. Saya dikasih. Oke. Mbak Yun sama aku ki Oke, dikasih. besti. Apa dikai aku ki? iya Ora pernah ketinggalan. Tadi ora melok kontan. Alah Pasti apa-apa dikasih. to. Enek sithik ya dibagi sithik, Mak. Ngono lho, Mak. Iki Terima merayu kasih. kami, ya. Oke. Cus. Semangat ya, Mak ya.